Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para sutresna, para kadang, para putra Rama ingkang minulya. Sugeng pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi pengalaman laku manunggal suci, pengalaman laku Wahyu Pancogaib, pengalaman laku Wahyu Eko Buwono lan pengalaman laku ajarahan leluhur. Wonten ing dalu menika Kukul sengaja merekam ulang video edisi 016 bagian 1 inggih menika lagu Murung ing Rasa, subtitle Dharma Batin ingkang kehapus keranten wonten error HP ingkang kagem ngedit. Pramila nyuwun gunging pangaksami menika edisi 016 ingkang tema Murung ing Rasa, subtitle Dharma Batin dipun reproduksi ulang. Mugia produksi ulang video edisi 16.01 menika saged tetep manfaat kagem para sutresna, para kadang, para putra Rama lan tansah pinaringan jinangkungan pangestunipun Rama. Mugia saged tetep anetesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna, panggasami badhe miwiti bahasan, monggo kita tansah eling dhateng kuncinipun piyambak-piyambak. Monggo sesarengan ngresapaken kunci kangge miwiti reproduksi edisi 016 bagian setunggal menika. Mugia tansah pinaringan jinangkungan pangestunipun Rama sehingga pembahasan awal ngantos dumugi akhir lancar, ugi saged netesaken manfaat mahanani dhateng gesang kita sakeluarga. Monggo kita wiwiti kalian ngresapaken kunci sesarengan. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya, nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Para sutresna, para kadang, para putra Rama, matur nuwun sanget wigatosipun sampun sesarengan ngresapaken kunci kangge miwiti bahasan 016 bagian setunggal ingkang kedah direproduksi malih keranten kehapus. Mugia reproduksi edisi 016 bagian setunggal menika tasih saged pinaringan jinangkungan pangestunipun Rama sehingga saged tetep anetesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga. Para sutresna, urip iku ora. Monggo diwigatosi. Bilih urip wanci kedah urup, artosipun urip kita kedah manfaat kangge liyan pepadha manungsa lan pepadha ciptaanipun Gusti ingkang Maha Suci. Boten sakbalike kita hanya memanfaatkan liyan, menika gesang ingkang boten manfaat. Wigatose saya gedhe manfaat kita kagem liyan, mila gesang kita supados mahanani
lan tansah saged manfaat kagem tumindak napa kemawon. Artosipun julung nglorote lagu kunci kita kumpul manunggal suci menika saged bias wonten tuasipun kanthi saged manfaat kangge sedaya makhlukipun Gusti inggih bermanfaat kangge sesami manungsa lintunipun. Pramila para putra Rama, para kadang, para sutresna, monggo kita tansah njejegaken lampah gesang ngawit ing alam donya menika supados kita tetep saged nglurusaken lampah kalih pangembahing raga sehingga kita tansah pinaringan jinengkan panjenenganipun Rama. Bahasa syariat kita tetap saged dados rahmatan kagem sekalian alam saisinipun. Lajeng terus pundi latihanipun panggah kita kudu tansah kenceng nindakake panca laku inggih menika pangunggahing raga sabar nrimo tresna welas asih ikhlas kanthi ngalah. Yen wonten ajaran tarekat satra ingkang kuku ugemi ingkang wiwitan kedah dipun tambahi kalian laku jujur. Tenggahi jujur menika saged mikak sedaya perkawis sabar, nrimo tresna welas asih, ikhlas ugi ngalah. Pramila monggo kita tansah njejagi ngresiki raga kita kalian panggungbahan raga kalian panca lagu menika. Saking tumindak disiplinake laku urip iku urup lan mangimbah raga moko kita selaku putra Rama selaku kadang selaku sutresna kita saged nglenggahaken kumpul nunggal suci menika kelawan estune kuncaranipun kunci ingkang mahanani. Lajeng sedaya paringanipun Rama menehi kunci asma paweling mijil saha singkir secara geter saged rutin tur lestanten kita tumindakaken sehingga saged tumomoh tur mahanani. Mahani dumateng sapa nggih boten mahani kangge kita kemawon inggih mahani kagem sedaya makhlukipun Gusti ingkang Maha Suci lan pepadane manungsa. Pramila para sutresna yen ta para putra wis bisa nyekel mahananine kunci maka putra wis bisa nyumunarake ngasipat tunggal sucine ya kuwi mutune sumunar mutmaya lan tejamayane ya kuwi sari alusing cahya maha suci dadi kuncaraning urip ora mung kangge pribadi ing saged manfaat kagem liya lan pepadha makhluke Tuhan. Kuncara kalawau panci sanget wigatosipun kagem gesang kita sepados manfaat kalian pepadha ugi manfaat kagem liyan. Lajeng menawi kita sampun cunduk laku ing inggil inggih menika sampun saged mahanani. Mila kita sampun siap dados kitab suci ada makna di tengah masyarakat. Kelawan laku hamemayu hamuning buwana. Hamemayu hayuning buwana menika gesang kita sebagai putra bisa bermanfaat kagem alam saisine. Lan salajengipun kita ugi bisa laku ambrasta dumangkara. Inggih menika laku tur bisa nyirnakake tumindak ingkang luput utawi angkara. Menika kedah diwiwiti saka lupute awake dhewe dhisik. Kudu ora cawe-cawe liya dhisik, mawas diri rumiyin, ngresiki lupute dhewe rumiyin. Baru wis jejeg kita saged ambrasta durangkara. Lajeng terus pun dicara nindakake wonten ungan bijak ingkang artosipun mengkaken dalam arti bahasa Indonesia ngaten, abdikan dirimu untuk menjalani peran dari yang paling kecil, remeh, asing, bahkan sering diabaikan oleh banyak orang. Sungguh Tuhan yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Mulia
akan menunjukkan bahwa dikala peran kecil kita itu sudah tidak lagi kecil, manfaatnya bisa dirasakan oleh banyak umat. Pramila cetha bagi putra bagi kadang para sutresna menawi saged kita melai peran saking hal paling kecil bahkan asing bahkan sering diabaikan orang, itu yang kita ambil. Kalau kita peran kecil saja tidak bisa ngemban, apalagi peran yang besar. Pramila wonten edisi menika estu tepat bahasan ingkang badhe kita kupas adalah dharma batin putra kagem liyan kagem nanggapi kahanan ing wonten pundi kemawon. Lajeng apa iku dharma batin? Dharma batin menika kepakaanipun putra kagem lingkungan masyarakat. Nanging dharma batin menika mboten saged ndadekaken kita niku pongah, riyak utawa pamer utawa kepingin dilem. Mila para putra nalika matrap utawi sungkem baik kunci, paweling, singkir utawa mijil kedai penjenengan tindakaken arep badhe sare, arep bubu, arep turu. Amargi napa? Arep turu iku yen wis turu iku kondisi rileks paling rileks, kondisi paling santai utawa kondisi paling tentrem. Pramila menawi badhe sare, kunci menika panjenengan resapaken 7 kali dengan rasa jati, paweling 3 kali dengan rasa jati, singkir yo 3 kali dengan rasa jati, uga mijil badhe sare panjenengan resapaken inggih 3 kali. Ben sarenipun kita nyenyak tur tentrem. Nanging panjenengan wigatosi bibaripun patrap sampun kesesot dipun panutup. Bento dibukake mawon boten usah dipanutup, boten usah laku panutup ngantos sare rumiyin. Menapa tujuanipun? Amargi bibar patrap lajeng tilem kondisi rileks super rileks, kondisi tentrem super tentrem nika wekdal kita sare. Pramila kuncarane mahananipun kunci menika gampil anresep dhateng jiwa raga kita wekdal kita sare. Pramila sampun kesesot dipun tutup rumiyin. Kersane kita sare rumiyin. Lan nalikane raga menika tilem estu-estune kondisi paling rileks, ya kuwi kondisi paling tentrem, kondisi paling menep, paling resep. Maka nalika kondisi kita sare bibar matrap, kuncarane suci menika saged gembleng estu nunggal marang putra kanthi tumama ing mahananipun manfaatipun kunci. Lan slamati lan kuwi kuncara mahanane kunci kala wau baik kunci paweling singkir mijil menika ing ngatitindakaken putra arep sare saged resep kanthi wigati ing jiwa raganipun putra sehingga saat wungu tangi turu kudu enggal-enggal ditutup ben napa mahanane kala wau terwadahi dalam jiwa raga kita. Dados dipun wigatosi begitu enggal wungu tangi utawa tangi turu langsung kita patrap panutup rumiyin. Lajeng bibar panutup kita lenggah jinem nentremaken tetep wadahipun kang sampun suci kala wau. Njur kita matrap malih. Matrap napa kunci 7 kali, paweling 3 kali, singkir 3 kali, mijil 3 kali kanthi rileks. Mijilipun mijil badhe makarya siap nindakaken hari yang bersangkutan. Maka sabanjure putra sampun wungu lajeng melakukan panutup lan matrap malih ateges jiwa ingkang suci kalau sampun terwadahi rapi kita siap menjalankan rutinitas hari yang bersangkutan kelawan tentrem lan wigati. Pramila para putra kada diwegatosi estu-estune tentrem menika tiyang lagi bubu utawa sare, estu-estune rileks nggih tiyang lagi sare.
Pramila monggo para putra diwigatosi kahanan menika. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna para kadang para putra Rama, monggo dipun lajengaken bahas dharma batin menika inggih uga laku saking mulunging rasa tur berbudi bawa leksana kagem putra. Gena kados mengaten keranten dharma batin menika kita sedekah utawa beramal menggunakan batin. Beramal kepada siapa saja yang membutuhkan wigati, atensi atau keprihatinan kita atau rasa simpati kita. Pramila para kadang saha putra Rama, kita selaku putranipun Rama inggih dados bagian dari masyarakat ingkang tansah seserawung kalian pepadha manungsa lan kalian pepadha makhlukipun Gusti. Ingkang macemipun maneka warna tentu dituntut kuncara laku suci kita pekah makistani kahanan sedaya ngemen kekudanganipun Rama berbudi bawa leksana terhadap liyan lan pepadha makhlukipun Gusti. Pramila sak sasaene menungsa menika ingkang gesang ing alam donya inggih menika menungsa ingkang maringi manfaat kathah dumateng liyan dumateng padha. Pramila putra saged bermanfaat kagem pepadha alam saisine. Bilih putra saged maskitani sedaya kahanan kalian tumindak laku mulung ing rasa dharma batin. Putra saged genggem peran becik kala wau dharma batin menika amargi salah setunggale menika laku mulung rasa ingkang paling sederhana sepele enteng tur ora butuh bondo. Yen to monggo diwegatus yen to wonten sinten kemawon liwat dhateng ajeng griya baik menika pedagang, pengamen, pengemis, sinten kemawon apa maneh purun nyapa kita monggo enggal kita dharma batin kita bales kalian empatipun rasa saumpamanipun wonten ingkang lewat monggo Pak Kuku kita buru enggal-enggal bales monggo diwengelaken swara lajeng dibating kelawan rasa jati kita sun sangoni teguh rahayu slamet kanthi pangestunipun Rama mekaten ungelanipun dalam rasa jati. Simpati kita ingkang arupi dharma batin kala wau terhadap sesama manusia kala wau estu wigatos. Wigatos maksudnya menapa? Wonten kuncaranipun, wonten gaibipun amargi kita nyuwun pangestunipun saking Rama. Pramila estu kita menawi kados babagan mekaten manfaat kita kagem sesama inggih saged nguncara lan terbukti diraosaken oleh masyarakat akan keberadaan kita selaku putra. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sutresna para kadang para putra Rama monggo kita lajengaken bahas dharma batin kala wau. Dharma batin kala wau wigatosipun kuwatah sanget. Estu sanget wigatosipun. Pengalaman ingkang kuku tindakaken menika dawuhipun punika ingkang bimbing lampah suci kuku menika ngendika ngaten. Mas Kuku, dharma batin kuwi laku sederhana ora butuh bondo, anging timbangane abot banget timbangane. Krana apa wigatose kanthi ikhlas kuwi iso mahanani
lan manfaate gedhe marang sapa wae sing nampa tumindak dharma batin kita, sehingga ora sadar ngresep mahanane kuncara suci kita menika langsung ambrasta sifat-sifat ingkang negatif saking kalawau, sehingga ingkang muncul inggih wigati sucinipun manfaat mahanani. Pramila saged kuku aturaken pengalaman dharma batin menika ingkang sering kuku lakukan. Itu ada suatu hari wonten pedagang keliling ingkang tumandaan sowan andika, Mas Kuku itu laku, Pak Kuku itu laku apa nggih? Ajeng piyambakipun kula dangu. Wonten menapa to Pak? Nah, piyambakipun sanjang. Kula bibar menawi liwat ngajeng jenengan bibar nyapa. Kula kok daganganipun menika lho kok dilancar, lan kula lagi ayem. Nah, alhamdulillahipun kula kok mesti malah ketagihan mesti liwat ngajeng jenengan. Lah panjenengan menika laku menapa? Ajeng kuku bareng atur. Menapa jenengan purun ta lampah sami? Menika naminipun nampi nunggal suci. Menawi panjenengan purun nindakaken kula paringi, tapi syaratipun panjenengan kedah nyuwun kuncinipun. Kunci saged kula paringi menawi panjenengan nyuwun. Pramila lajeng priyantun kala wau nyuwun kunci, kuku aturi kuku paringi kunci. Sehingga saged ditindakaken sekeluarga. Lan syukuripun piyambakipun bibar lampah kunci piyambak sekeluarga, malah usahanipun semakin saya sae, sehingga sampun boten dados pedagang ingkang setoran. Piyambakipun saged buka usaha piyambak, produksi piyambak tahunipun. Lah kala wau keranten menapa inggih menika saking pangestunipun Rama, tumindak kita berbudi bawa laksana, tandur kebajikan, lajeng kuncara yang ada di hati kita yang sudah nunggal suci kala wau medal mahananipun pun kagem liyan, manfaat juga untuk liyan. Lah pramila monggo diwigatosi. Dharma batin menika mboten buta bondo, namung sedekah lewat batin. Ketemu sapa wae pemene sing nyapa panjenengan aturi. Sun sangoni basuki, teguh rahayu, slamet kanthi pangestunipun Rama. Namung ngaten kemawon diungel dhateng rasa jati. Dados sinten kemawon ingkang liwat ingkang negara panjenengan usahaaken dijawab, oh monggo inggih, sun sangoni basuki, teguh rahayu slamet kanthi pangestunipun Rama. Lah menika sampun dharma batin, sudah ungel-ungel berupa doa harapan. Karena kita berdoanya dengan ikhlas, kita laku manunggal suci. Dados kuncara mahanan suci pun juga bekerja lewat pangestunipun Rama kepada orang yang kita berikan dharma batin, sehingga piyambakipun inggih ada perubahan positif dan luar biasa dan mungkin tidak bisa dinalar kados kala wau. Lah manfaatipun kagem kita menapa? Karena kita tandur kebencian, pasti Gusti ingkang Maha Suci boten sare. Kebencian yang sama akan tertanam untuk kita dan keluarga, sehingga lampah kita inggih semakin enteng numindakaken langkung nunggal suci, dan kita semakin tentrem karena bisa nentremake orang lain. Rahayu, rahayu, rahayu. Para kadang, para sutresna, para putra Rama ingkang mulya, bahasan edisi 016 produksi ulang menika kadosipun sampun cekap. Mugi-mugi bahasan
menika tasih saged anetosaken manfaat miguna lan mahanan dumateng gesang kita sakeluarga dan kita tetap tansah saged maringi manfaat kagem liyan. Iki menika tumindak dharma batin yang kita tetap harus lakukan setiap hari, setiap saat, setiap waktu. Keranten dharma batin menika boten butuh bondo, malah gampil kita numindakaken secara ikhlas. Menika damel ngasah kepekaan rasa kita sehingga bisa muncul kuncara nunggal suci yang ada pada kita semakin mahanan. Anging tetap menika kukuh haramaken kagem para fanatik keranten menapa supados boten nyebabaken mangke perselisihan paham perdebatan keranten perselisihan perdebatan menika boten wonten manfaatipun nanging nambah-nambahi musuh kemawon. Dados sumangga ingkang kersa ngamalaken dipun damel dipraktekaken ingkang boten nyecek inggih sumangga boten damel ngoten kemawon boten usah dipun debataken keranten menika laku suci laku mulung ing rasa dharma batin mongko kirang langkung uga nyuwun gumi pangaksami apabila wonten menapa kemawon ingkang boten nyecek manah tentu saka pribadi kuku ingkang lepat mila nyuwun gumi pangaksami menawi wonten leres manfaat mahananipun murni menika saking pangestunipun Rama pramila monggo kita sami mawas diri piyambak ke dalam diri kita sendiri supados saged anyirnakake tumindak ingkang luput jejegaken lampah saged berbudi bawa laksana kados kekurangan dan harapanipun Rama terhadap sedaya putra pramila koko akhiri pembahasan 016 bagian 1 menika kalian lengkai penggali mana mugia kita bepanggihan malih wonten edisi salajengipun menika edisi 017 rahayu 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 tentrem matur suwun.